Dulu udah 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 dulu nonton wayang paling penak kumpul bojo paling penak jagungan paling penak ngeloni bojone paling penak. Udah dulu sebelum bekerja ya. Rasa kemrungsung ya sumet sih wis nyeneng sedot sih. Wah ku panas ora nakal kok nek nakal ndak didukani Mbak Tessa. Bubuk siap ada ya itu yang silitku panas. oh.
Ayo wadya bala buta do mangkat kabeh. Ayo buta-buta do mangkat kabeh. Yo. Buta Yatna, buta Haris. Aja ana sing keri. Ho ha wit. Ya. Yo. What? Ya. Ho. Ho ha. Wah. Wah. Go awas. Wait là thầm. Ho ha he ho wait. Yo ha. Yo. Oh ha. Yeah. Pegone mendemi sindene. Ho ha he. Lo. What lo ha he. Ho what? Yo ha he ho ha. What? Yo. Yeah. Yeah. What? Ho ha hey. Ai. Yo. Yeah. Ho ha wen. Yo. Ayo mangkat yo mangkat aja lali apa mampir nggone Pak Amek. Siap. Iya. Iya. Wo, iya. Wat. Iya. Iya. Wait. Ish. What? Wait, awas, awas, ayah, ayah, ayo, wah, ayo, tabrai. Rusak tukune. Apalah arti tepuk tangan tanpa saweran. Ayo setan-setan do mangkat yo. Mangkat neng candhen tangga dhewe. Jaiponge Mas. Siap kowe Mas, nyambut gawe Mas. Entak tak patu tak ye.
anyaran. Ayo mangkat kabeh yo setan-setan. Aja enek sing keri. Awas. Tole. Apa, Pak? Piye? Ayo ndelok wayang. Delok ngendi, Pak? Ndelok ning candhen. Wah, cedak lho iki. Oh, cedak. Siap, Pak. Sindene akeh men ya, Pak. Oh, iki sing durung teko siji. Ya. Aku rak bobok sik engko nek wayah metu dangdut gugah ya, Pak. Ya, bubuk. Ya. Ngopo to? Panas ki, Pak. Bokongku panas. Ora nakal. Kok nek nakal ndak didukani Mbak Tesa. Bubuk. Siap. Ya. Ada ya. Itu yang silitku panas. Oh, lah tono wis nangane. Ganggu karo kancane asu to wajane. Yo, jaipang tipis. Awas. Ampun. Awas, Mas. Udut dulu. Nonton wayang paling penak. Kumpul bojo paling penak. Jagungan paling penak. Ngeloni bojone paling penak. Udah dulu sebelum bekerja, ayo. Rasah kemrungsung, ayo sumet sih, ayo wis nyeneng ke cah cilik-cilik, ayo. Mumpung isih do melek cah cilik-cilik, ayo. Sedot sik. Wah. Wes luar biasa. Wes iki khusus sih, ayo. Meneh iso iki. Wah. Wah, cah cilik-cilik gumun, wayange kok sempet pegone. Ah, semi. Wah. Ayo. Wah. Aja do ngrokok ya. Iki ngrokok iki ora apik. Cah cilik ora kena do ngrokok. Iki contoh sing ora apik. Ayo. Aja ditiru. Ayo. Udut dulu. Telas.